Ibu iku surgaku, karya Dewi Rian Dwi Prasti. Ibu, pangorbananmu kaya bumi pertiwi, gembol sangang sasi 10 wengi, kabeh leloro nura dirasa anganging dilakoni kanggo panguripan anakmu iki. Ibu, asihmu kaya kebiare lintang ing angkasa, gawe kaendahan ing dunya. Tresnamu kaya dene ombak ing samudra, sinambungan ora pedhot marang sang putra. Ibu, welasmu kaya sumilire angin dalu, lan bisa paring angin ing atiku. Kula nyuwun pangapuramu Ibu, nalika anakmu gadah luput lan kleru. Ibu, sewu atur ora bakal cukup, bondo dunya ora bakal wutuh kanggo ngenteni tresna asihmu lan surga ana ing telapak kakimu.